Wah, sepurane lho Yaki, mbok yo aja kaya ngono ku lho. Nek soal tipe iki aku milih sing kaya anu lho, Cah. Bella Bonita ku lho, bojone Denny Caknan kuwi, poh. Wah, banget nek kuwi. Nek gak ngono sing kaya JKT48 kuwi, poh kuwi. Marai Iman iki goyang ngono lho, tergoda masyarakat nek ndelok Z kuwi. Wah, ayu banget kuwi. Tapi nek loro kuwi ketoke tipe kuwi keduren ngono, keduren banget ngono lho. Aku sing sederhana ae ya. Ora kudu sugih, ora kudu ayu, ora kudu iso masak. Wah, ora kudu ngono iki. Sing penting loro, Mak. Apa kuwi? Ganas diranjang. Po. Ngawur Iris kini kok udu aku lho sing ngomong udu aku. Kang Bakri sing ngomong. Sing keloro apa, Mas? Piok. Wah, nggih. Ndak aku ndak. Aja kaya ngono, Mas. Ndak. Wong ngawur udu aku sing ngomong Kang Bakri sing ngomong. Ngawur, Cah.